Wong kok ndelok Rama. Sapa? Bojo kula. Ayo, bojomu wis kene mbiyen. Ora ketok ora salah omong. Ora, oh jelas ora nek kowe yakin. Kowe iki ra tau salah ming pinter le gawe alasan. Ayo. Nggih, ben mangke kula menakke. Heeh. Goleke kunci Inggris. Ayo. Esta. Ayo. Lah iki sindan-sindane do diapakke pisan, Pak? Apa nek? Mbak TV arep ditabok. Heeh. Terus Mbak Ika. Arep dikapake kambian iki. Napa nika? Heeh, aku ya wis kelingan aku ya. Heeh. Mbak Agnes. Wah, jan wis. Kebang macan tenan. Neti, ayo. Aruman saku kok. Mbak Neti ngene napa? Wah. Aku nak dikira gawe-gawe. Kowe takono kanca Wiyaga. Oh iya. Sing akurat sinten? Ayo oh, kabeh. Kabeh. Kabeh ki ngerti. Seksine kabeh nggih. Heeh. Oh, seneng ta? Heeh. Oh, pancen celutak. Piye jaluk wedang? Kelak. Ayo kowe kudu salahe sapa-sapa. Nek nyalake wong liya iki dudu ora bener. Wong kuwi salahe dhewe kok. Sing muni taboki mau ya lambe-lambene dhewe. Kaya ngono kuwi kebiasaan ora bakal iso ilang. Ora suwe metu dhewe, metu dhewe, metu dhewe. Ayo gubuk asmara. Heeh. Dibawani nek iki cendhek bawane. Heeh. Garapane apik, tabuhane rampak. Lagu apa wae diunekke mesti penak. Mesti penak tur mesti mirasa. Ayo. Wayang Sliman meneh terus sawise awal Agustus sampe diwirada prei sak untara. Heeh. Iki sing ngersake sapa? Dikersake dening sapa? Iki dikersake dening keluarga dokter dokter. Wis dokter isih dokter. Anto Sawarno SPOG dalam kurung K
MPH. Acarane midodareni ya kuwi panjenengane Dokter Teresia. Aduh piye? Ilang piye kursi keto? Teresia Tiara Kusumaning Tias SPOG MPH karo panjenengane Dr. Yohanes Danang Prasetyo SPOG MPH sing bakal menerima sakramen pernikahan di Gereja Hati Yesus Yang Maha Kudus Metro Lampung, mohon doa restunya. Muga-muga tekan kaken-kaken ninan-ninan gone sih sinisian. Yo. Endane Bapa Anto Sawarno gone ngrapekake putra-putrine ya pinaringana Bagas Waras, pinaringana lancar, pinaringana seger, pinaringana kawilujengan. Yo. Temanten sakarone pinaringana tekan puputing yuswa, kaken-kaken ninan-ninan. Nek tumrap aku tekan puputing yuswa. Sebabe udah tekan kakek-kakek nganinan wis do tua-tua do pegatan. Ayo. Puputing yuswa nganti tekan tekane ora ana tetep padha tresna tinesnanan. Apik, apik iku, apik. Apik larang. Ayo. Ya bener omongane Bagong ki bener. Heeh. Mula wae dhewe melu mangayu bagya ya reng. Ayo melu mangayu terus ana nawala apa meneh, Truk? Iki pirang-pirang sing diaturake karo awake dhewe. Mula wajibe diwaca. Ah iya apa diliwet. Mbok sing apik rek aku iki omong tenanan malah kok pancai dhewe. Nggih. Menika wonten nawala Bapak Nanok S alumni AAU 1969 Bogowonto. Oh, salam sehat untuk para penggemar wayang kulit khususnya krunya Pak Seno. Minta lagu Caping Gunung. Kalau ada Tatin yang nyanyi. Ada. Langsung dilokin wae. Dari rumah makan Sugiyarto SCJ untuk Romo Laurentius Suwanto SCJ dari Filipina. Wow. Yang hari ini berulang tahun, ucapan selamat datang di Indonesia. Semoga selalu sehat dan bahagia. Saweran sudah masuk tanggal 1 Agustus kemarin 1 juta. Oh iya. Malam Mas Petro, request lagu saya tadi yang telpon Vino, saya request lagu Gubuk Asmoro yang nembang Mbak Tatin buat pengantin berdua yang sedang bahagia sama seluruh tim deg-deg ser COVID. Oh iya. Dari Dokter Adi Iryawan spesialis penyakit dalam, saweran 500.000. Oh iya. Iki sing kagungan hajat ya wis nyawer 1 juta tembang manut. Woi. Tembang manut iki begong. Manut ya rowo. Wis senengane nek ngarang waton. Ora ngerti tembang manut iki matur sak karepe awake dhewe. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Nawala-nawala wis padha diwaca terus ayo mbok siji diaturake gane iki wektune ya wing mepet. Ya, ming rong jam. Mula wajib diaturake. Ya. Malah sesuk malam minggu iki malah prei. Lho, kok iso? Wah, ya akeh sing padha pesen rebutan. Ya, malah kabeh gagal. Ayo. Wis ora apa-apa ya, ngono iki wis biasa terjadi dalam dunia persilatan. Ayo. Gak apa-apa ya neng, gak apa-apa. Awak dhewe tetep saklek sarta temaju neng nggon wayang Climen iki ya, Tru. Ayo. Tetep streaming ora ditonton piyai akeh, men ditonton piyai 5 utawa tekaning 10. Heeh. Manut karo ngendikaning Bapak Pemerintah. Yen awak dhewe kudu tetep budidaya dengan wayang Climen dahulu. Ya. Sik. Mambengi nang wayang tonton wong akeh lho, Tru. Lho. Nendi? Nang Parang Kusuma. Lho. Iki perlu tak aturake. Aku nyuwara ngene iki mung nyuwun keadilan dan kebijaksanaan. Bapak-bapak pemerintah sing wis memberi nawala kagem masyarakat. Ya. Wis ngekaki edaran. Heeh. Edarane wis do diestokke dawuh. Heeh. Ora ana malam tirakatan malam 17 Agustus ora entuk nganake apa-apa. Idul Adha dibatasi. Idul Fitri dibatasi. Heeh. Aku mau bengi nang wayang sing nonton ewon nang Parangkusumo. Iki piye iki? Tanggung jawabe piye?
kita butuh keadilan. Nek entok-entok kabeh, nek ora entok kabeh. Jangan ada apa-apanya sing rumangsa iso cedhak, rumangsa iso dekat terus entok gawe wayang bebas iki yo iki jenenge ora adil tumraping masyarakat. Ada terus? Heeh. Bener. Pendak Selasa Kliwon karo malam Jumat Kliwon. Kowe ngerti dengan mata kepala. Matamu wis iki. Mata kepala dhewe. Maksudnya ana kancaku sing wis tekan kono dan foto video wis tak aturke. Oh, ngono ya. Nek ora entuk kabeh, nek entuk kabeh, ngono wae. Ha iki sing nang ngene iki sing masalah, sing marahi masyarakat geram, marahi masyarakat butuh keadilan. Iya. Bener ya, Kang. Heeh. Tenan ku ya ora goro, rame ku. Dalange sapa? Ora perlu tak omongke nek dalange. Oh. Dalange mleboke bunder-bunder cekelip terus diplay. Oh. Kowe banget. Menok ngapa? Iya. Iki kudu perlu pertanggungjawaban. Oh iya. Ora mung tekan semene. Ono ya. Heeh. Apakah ada faktor kedekatan, apakah ada faktor persaudaraan, adakah faktor yang lain yang membuat pementasan wayang secara umum diadakan di Parangkusumo? Ini saya minta pertanggungjawaban. Nek ana sing mangsuli, ana sing mangsuli bahwa itu adat istiadat budaya. Adat istiadat budaya iki sak Jawa iki pirang-pirang. Heeh. Dhuwur endi adat budayane Parangkusumo karo Idul Adha? Aku tak takon. Idul Adha dibatasi kok kono kok sampe nae dhewe. Akhirnya ini yang merangas nanti sebenarnya raih untuk pintas nih coba. Nah ya hati ini kelara-lara kan ya kayak ngomong ini. Bener nyuara ini bener lah sahabat gitu. Cus ngono wae. Ayo sekolahnya bus ngono wae. Waktu nono ono dasarnya bener ini tuh merapakus orang ono piye-piye ya tuh. Ayo jane Bagong ini bener, suaranya Bagong ini cuma minta kebijaksanaan dan keadilan yang seadil alinya adilnya adil aku gak dibeda-beda ke iya bodoh-bodoh kau lah ono ya cuma pangkatnya dua terus untuk maya yuramu, yura iso ngono kabeh ini bodoh, pangkat kira ming sandangannya wong urip kita di mata Tuhan sama betul. Jian Bagong pengigil. Wis tak ancang-ancang kok tak omongke men. Ayo. Men do krungu, men do mireng, men do preso. Men perlu dipertanyakan. Khusus nek iso sing kudu tanggung jawab sing iso ngrembug perkara iki dirembug. Iya. Ngono ya, Kang. Iya. Akeh seniman panggung semelet-melet e. Heeh. Ana sing pentas bebas dengan penonton yang bebas. Kok sampe nake dhewe. Iya. Ora bener kaya ngono kuwi kudu sing adil. Iya, bener. Muga-muga penonton streaming iki ana sing mireng. Mu mireng kabeh ana le mireng iki. Iya. Ning meng kari gelem omong apa ora? Heeh. Aku ya percaya kok mesti eneng iki. Perangkat pejabat pemerintah sing mireng iki ya mesti eneng. Ning kadang kala ya wong iki ana sing mbok ben iki wae cangkeme Bagong. Ana sing ngono kuwi ana sing ha itu perlu ditindaklanjuti. Ana kuwi sing ape ya perlu ditindaklanjuti kuwi. Iya. Yen nembangi Bagong malah melingse karo acarane. Acarane iki mantenan kok malah rembug kaya ngono. Ana ora liwat kaya ngene arep nyuwara liwat apa? Liwat corong. Ha nganggo mobil. Ngene iki men dirungokke wae akeh padake ora. Iya nek bener. Ya nembang caping gunung ya terus. Yo. Caping gunung barang kudu kebijaksanaane piye? Iki piye ta iki? Caping gunung kok dikatut-katutke. Wis mesu kok njur sapa-sapa dikatut-katutke ora. Tekan semono barang kok. Heeh. Yo nembang yo. Sindene ana pira? Ana papat. Climen iki wae sindene papa. Sing iki sesasi wingi ora ketok, saiki ketok. Sapa to, Mbak Hana Pertiwi karo Mbak Tatin karo Mbak Ayu karo jejere juragane tapi telo. Wah, edan. Saiki mulai dadi juragan. Ayo. Lu seneng to awake dhewe malam melu alhamdulillah kok kanca-kanca iso dadi juragan iki. Gleleng. Heeh.
Iki ana ngono sing arep ado selokan Mataram. Wah. Selokan Mataram kok didol iki ndak sapa ora senengane kok perkarane. Yo nang yo. Yo. Mbak Tatin sing kepareng kon nyekar caping gunung. Yo. Engko gubuk asmara yo Mbak Tatin. Wah nek ngono sing telu kon asah-asah wae iki. Yo ora engko didum ora kok Tatin kabeh diratake mergo iki pancen yo ana anu jenenge penghargaan saka pamundutan lagu request sinden iki sesuk ana penghargaane. Tegese penghargaan maksudnya bayaran per bulan iki ditambahi nggo. Wah ana dadi ora usah kuwatir. Wah. Sing cilaka penabuh ora tau ana sing duwe request pokoke sing nata wayang kudu Pak Wondo ngono. Apa nabut itu ganti bintang tamu pisane wis ket kapok kok. Mangsane bintang tamu gampang kok aneh. Iya, iya. Ayo. Caping gunung. Neno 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 neno. Ya. Priman, Pak? Loh. Durutke no, ora rasa durutke ora imbang ngono kok durutke. Wow. Aku nek ngurutke iki nek sing imbang-imbang kok. Wow. Niki sing imbang napa ne? Niki awake napa pripun? Lah ya awak-awane wis ora imbang babar tak jomplang niki. Heeh. Si dewe awake saya kurus, saya kurus, saya cilik sing loro tengah kuwi malah. Wah. Wah. Pripun? Ayo apa-apa ming statusnya ming memangan wae ora. Klepon piye ya klepon. Klepon ya kalu. Ayo. Ameng bojone saya mumet, saya mumet. Ane cara aku Pak nasi Padang. Oke. Okay. Ya sego kayak neon ora beres. Jamur kok nasi Padang. Sego kayak neon e beres. Lho Padang banget. Remusen sak neone. Enon-enon. Mangga. Sampun bengi. Nyawer, nyawang. Ki sing anu lho Tru apa? Apa jenenge Agustus iki rada isih rada selo. Sing kepang kepengin wayangan Sleman isih uga tanggale. Iya. Ya nek kepengin. Aku ya mung ngomong sing kepengin kok. Ora maksa. Ha iya. Kok suwe-suwe atos wis. Aku ki wis berusaha mengiklankan mesti tok cencaluki, cempaluki. Muni cempalui kok cencaluki. Yen memacat terus ya tak kira wong njaluk lagu dulu. Ngeteri teh. Biasane nek mayane njaba iki tangan metu saka mburi klir iki mesti nggawa kertas ya. Heeh. Nyumeng nggawa gelas. Wis ora apa-apa. Di pokoke tabah ikhlas. Apa wae sing iso dikerjakan ya dikerjakan. Nah iya. Oke lho sing Jawa Tengah malah oke sing do ngarani ya sementara seniman alih profesi. Kon ngopo? Kon dodol panganan. Wedian. Amba cita enak to? Heeh. Wong mlinane cekelane tabuh kok kon gawe lemper. Amba di atas. Nah iya. Yen memacak jan mong karo jano kuning. Oh,
batin ya saya lemu. Adeke saiki duwe konten anyar. Iya. Dadi ya wis usaha ngono ya apik. Aku menyambut dengan bahagia dan senang. Iya. Dadi kanca-kanca ki nek kira-kira duwe usaha sing kira-kira iso marahi bentuk pangupa jiwa ki, lanjutkan, ora masalah. Jangan ketergantungan. Oh. Ngono lho. Ketergantungan karo Sliman, ya nek Sliman ki iso ya payu. Nek saya ora, ayo. Piye? Ayo aku piye aku ayo. Dede aku piye aku bingung makane. Heeh. Padak ora. Iki minjang ta mlono apa enten, Pak? Oh, iki sesuk iki tak umumke bahwa ini warga Laras akan membuat anu istilahnya kaya pangkur jenggleng kaya terus. Iya. Ya di anane ngadopsi pangkur jenggleng ya ora apa-apa ning iki keluarga besar warga Laras. Dadi pemainnya ya warga Laras. Oh, ngono ya. Heeh. Pindah ora saka pendopo kene ning pendopo kulon. Oh, nganggo karawitan komplit, mengko ana kisahe, ana critane. Dadi separo nabuh, separo wong papat wong limo gawe cerita. Wah, wah kuwi kok. Wah, iki ngopo? Urung karo anape kok, wah. Lagi rancangane. Ora wong kowe iki gawe sandiwara kae jane ape mung ora gelem neruske kok kowe iki kok. Heeh, ah, iya. Aku orang sok males-malesan ya. Ya wis, terus. Yo. Besok kabeh pemaine ya kanca warga Laras ya sinden warga Laras. Ana sing ora tau pentas ngadeg. Iki kudu. Iki wis kesepakatan sing ora sagol kubuki. Wah, aku. Iki wis kesepakatan nek ora sagol kon minggat. Heeh ya, dadi sesuk sapa sing ora gelem didapuk kowe engko dadi Pak Duko Paduru bojone nang critane ngene-ngene. Waduh Pak kula mboten iso. Minggat. Ora ngidak tanah sedayu. Kejem tenan. Kejem tenan piye? Mangsane ora. Yo. Tayang pertama sok kapan? Insya Allah 12 Agustus ya. Ya, kuwi jare karawitan. Ayo diganti kuwi. Oh. Engko rekamane ya tanggal 10 atau tanggal 11 awan. Heeh. Apik. Kowe yo main. Main aku bandare. Maksudnya aku ki sing ngesuwi sing gawe crita ya aku. Oh iya. Tenang wae engko tak. Pertama tak dabuke sing wong ora tau pentas ora tau pentas. Iya. Main kaku. Heeh. Engko ana lho sing ngewel. Arek omongi dadak. Sa iki. Ya angel lho ini perlu belajar dan perlu dicoba mergo apa-apa ini ora dicoba wah rugi coba sih terus panas udan ya panas udan aling-aling gunung saiki arang dicengkok munggah ya terus asline kan munggah ana sultan aling-aling capek gunung panas sultan aling-aling capek gunung
kanca-kanca ya misowa natian wadan ya natian wadan sarta inumane banyu inumane banyu bening bening yo dunake yo rek ayo ceklik waduh dek jaman dulu tok keden rendang wah telung dina ora krungu gamelan itu. Ah iya. Dik. Kepiye ta iki kok? Senengane tumbukan lho. Kaget aku. Dek. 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 Ah iki jenenge tumbuk, kudune dek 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 ngono. Heeh. Ya. Drijine do kraket. Ha iya. Saking ceceke ngutong ngutong nduk glodak glodak glodak. Ah iya. Karang opo-opo ki pakulinan lho, sing jeneng kanca-kancane dikira ki penonton akeh-akeh padha ngarani nek kanca warga Las ki akeh-akeh do latihan. Latihan nulis? Ora. Ora tau latihan mergo saking kerepe wis ngerti lagehane dalam dadine wis rasa dadak latihan. Wis dong, kok karepe kaya ngene, karepe ngene, ngono wis paham. Oh. Ora tau latihan, ora tau. Latihane mung latihan guyu. Oh. Kacil ya. Oh, no.
nyuwun diaturake. Iya. Dilanjut panyunan lagu selanjutnya. Yaisu. Yaitu karang yo kecetit ilate kok yo tru. Padake ora. Pijeti ya ilate. Aja ilate kok dipijeti ora. Rumangsamu. Panyunan mawono sing nyuwun gubuk asmoro. Apa iya? Iya. Tidak isik, ngonek kleru. Matur nuwun karo PWKS kerunggaan ya, Tru. Sing wis kepareng rawo. Iya. Oh iya, gubuk asmoro. Tambah lagi saweran saking Pak Nano kagem warga laras. Iya. 500.000. Matur sembah nuwun Pak Nano. Iya. Mbah nuwun panjenengan sampun kemari-mari nggih. Ya caping guru mau saka Pak Nano gubuk asmoro saka panjenengane Dr. Adi Iryawan spesialis penyakit dalam. Weh. Berarti nek penyakit luar ana apa? Ora nampa. Ming dalem. Weh. Penyakit dalam kaya ta? Ayo purna-purna jantung, paru-paru. Oh, terus apa jenenge? Liver niku penyakit dalam usus buntu. Mbok liwat niane. Maksude piye? Oh, buntu kuwi ususe. Usus buntu ki penyakit liwat niane dengkulmu padake dalan semangane ora sabar. Yo, kepareng gubuk asmara sapa sing arep nyekar? Iki genti, Mbak. Tiwi. Oh iya, sing wis ora pentas. Sesasi ora melu wayang celimen. Anggere arep diundang nang yojo gering. Wo. Anggere diundang nang yojo lara. Wo. Awe sesasi ora nyambut gawe. Ning kanca-kancane sing sesasi ora nyambut gawe ya entuk jatah ora rek. Entuk. Entuk jatah. Adil. Cah adil padake. Ya. Ya syukur. Tegese ya pancen kowe mlaku adil tenan. Kudu ngono to. Iya. Aku ya wis sudah iki. Heeh. Ya, aja meneng. Heeh. Aja meneng. Kandhane kok tendiang sisan kowe. Mboten sah nggih. Ora sah. Kok ora sah. Heeh, iki panyunan kikit biyen kit wingi Juli jumeneng kabeh kok. Mbak Tatin mboten. Tatin ki mau karang iso lali ya engko Tatin takon ning adeg dhewe. Ayo ngadeg. Engko ayu ya ya. Siapa jeneng kae sih? Wetan dhewe cahe. Wahyu ya ya. Wahyu paling seneng aku nek Wahyu ngadeg ki paling seneng yakin. Bingung dhek iki arep ngopo iki bingung. Lin joget nganti sikil ki wae maju. Tangan kiwa yo maju dadi anu dumpu. Ini wis ben apa wis dhewe wis chatting aku tetep kula ajeng berusaha. Iya sapa? Kula ajeng berusaha supaya tetep lingi dak tapi niku tetep. Tak kira joget e bul mingi dak tapi. Tembange gantos nggih. Gubuk asmara pamundutan kok ganti-ganti wis disawer e ganti atene dijaluk dite. Kowe gelem po ngijali? 1 juta lho padake ora. Ganti nggih Mbak Tatin. Wah, kono mulai nang Temanggung kono. Ngeyali ra jamak-jamak. Heeh. Arep ditaboki ke Juan. Syukur kowe ketrucut meneh. Seneng aku nek. Seneng aku nek kowe ketrucut. Awang sing ngapon aku kok sik arep naboki kono. Wong omahe muni naboki kok senenge ra jamak-jamak lho. Bacet kulino ya. Mangke apamu kapan kowe? Ya. Iya. Ya ya weh sakarmu engko gubuk asmara men sesuk ayu terus engko si sapa jenenge si apa Pak Wahyu engko Setia Tahu. Apa Setia Tahu
Gusti Tuhu, Gusti Tahu, Gusti Tahu. Mangga. Jenang kula nggih. Jenang kula ya kenal. Ya, kuwi ya jumbo karo pinanganten bengi iki. Lajengan apa mangga? Jenang kundel. Ya. Lajengan. Ora, ya wis bener terus, ora apa-apa. Jeneng kula mergane nek dibawani kula bareng paling ora dandang kula banjut ki dawa banget rek. Ben langsung bae jeneng kula. Ah. Kula bareng ki engko nek dibawani sing as apa? Oh jenenge Asmarandana Malangan ae. Heeh. Ayam cemeng ora iso mana ayam putih. Tak boi wae. Sing jeneng watak ki ditutup-tutup ana tetep ketara ya to. Ha iya. Wis dadi pambegan. Yo. Bagong senang nembang sak penak tabu iki sak. Nyo. Terus dinehke nyo. Thank you.
iki ana ide sementara tak atur karo para lenggah, para streaming ya, Tru. Iya. Khususe ning wewengkon Ngayu Jakarta sing ora adoh-adoh. Heeh. Naik kepareng nimbali wayang Cilimen. Iya, tur sing kagungan utawa sing nimbali kuwi kagungan papan pendopo cilik iso ijin lan iso diatur ke lumantar pendopo cilik ngono ya dhewe ya saguh. Ayo napa. Dienggo pindah suasana ini tetep mentaati protokol-protokol sing sono ya. Kudu tetep mentaati. Ayo ayo. Wong gere nganti protokol sing wis ana. Ora ana wong delok, tertutup. Lan sing mrisani ya sing kagungan ajat tok sak keluarga upamane ngono ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Iya. Ora kok akeh ya ora. Ya. Ayo gubuk asmara. Ayo, ayo. Jumeneng. Ayo ngadeg tabuk isi sane. Mangkelake. Wong kok ndek lara mo. Sapa? Bojo kula. Ayo, bojomu wis kene mbiyen. Ora ketok ora salah omong. Ora, oh jelas ora nek kowe yakin. Kowe iki ra tau salah ming pinter le gawe alasan. Ayo. Nggih, ben mangke kula benake. Heeh. Goleke kunci Inggris. Ayo. Esta. Ayo. Lah iki sindan-sindane do diapake pisan, Pak? Apa nek? Mbak TV arep ditabok. Heeh. Terus Mbak Ika. Arep dikapake kambian iki. Napa nika? Heeh, aku ya wis kelingan aku ya. Heeh. Mbak Agnes. Wah, jan wis. Kebang macan tenan. Neti, ayo. Aruman saku kok. Mbak Neti ngene apa? Wah. Aku nak dikira gawe-gawe. Kowe takono kanca wiyaga. Oh iya. Sing akurat sinten? Ayo kabeh. Kabeh. Kabeh ki ngerti. Seksine kabeh nggih. Heeh. Oh, seneng ta? Oh, pancen celutak. Piye jaluk wedang? Kelak. Ayo kowe kudu salahe sapa-sapa. Nek nyalahke wong liya iki dudu ora bener. Wong kuwi salahe dhewe kok. Sing muni taboki mau ya lambe-lambene dhewe. Ayo. Engko ya ngono kuwi kebiasaane ora bakal iso ilang. Ora suwe metu dhewe, metu dhewe, metu dhewe. Ayo gubuk asmara. Dibawani nek iki cendhek bawane. Nabok wah nyingkur munda umure kok saya munda nakale ngono kuwi gawan kok kawan sekolah cilik asine. Lingsem. Yen ke. Yen ke. Mutar.
nena-nena lalampahan kang kawuri aja kok sing ngena-mena nang kono ae Prastiwi wis dicethot ping pira wae. Bu Prastiwi sing pun sepuh nika. Wah ya. Ora nem ra tuwa ya doyan. Oh, pol pokoke wis tenan. Ora masalah. Iso. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Ya, yen liwat aku kelingan. Monggo. Yeah.
Gandeng iki wis ora ana pamundutan sing resmi disuwun karo para penonton ya, Gang. Heeh. Ki ngaturake kagem pinanganten sak karone. Ah iya. Ya kuwi judule Banyak Dalang Menuju Roma. Kantel mencelat. Ayo lagune apa jeneng iki? Setia Tuhu. Oh, Sidarondo, Sidoase. Setia Tuhu Sidoase. Heeh. Yo, Mbak. Wahyu Purwaresta. Wahyu Krisnawati. Krisnawati. Ya, wah. Ayo. Sinden senior itu. Oh. Termasuk lemelu aku suwe iki. Senior iki. Iya. Gantos angsal mboten, Pak. Ganti apa? Cobi ujiwat iki, Pak. Hah? Ujiwat. Suaramu ora gelek iki. Nggih, cobi mawon. Ora, takon suaramu gerak ora. Ketoke mboten. Oh. Suwe ora didak-idak. Pendak dino, Pak. Suarane utuh kok. Apa iki? Ya, rada sudah. Ha iya. Rada melong. Kalih nglatih swara, Pak. Duh, Nimas Mus. Wah, coba. Wah, iki swara iki apik lho, Tru. Suarane swara ngebas. Heeh. Swara sinden gedhe. Oh iya. Yo. Duh. Duh kok duh. Sing ngapa to tak? Duh. Pertama ki duh kok duh. Duh. Kaya kenong wae. Duh Nimas kok duh Nimas. Nggih Bang Sili, Pak. Kae ni. Duh Nimas Mustika Ning Wang Samira. Angger liyane susut suarane mesti dadi apik. Ha iya. Prihatin, Pak. Heeh, bener. Yeah.
ilang ke rasa kang samar samar bodhone mar ilang ke samaryana sondol sondol nganti sondol ah iya ya ti jangan lam-lam nguci wate yen anggeget ladi iki engko apa ya nganggo dangdut is iki ki janjane nang dangdut ke senane oh nani kapul sih berarti iki dagelanku lucu banget ya anggere ora swara ngono ku ya ora ketang ming mak sam wis gawe lega ya nom-nomane ya suarane ya apik. Heeh. Nyuwara cul bojone lunga telung dina. Gede-gede 110.000. Meh
terus becak. Delekne oleh tanggane bareng sangurin tek mulih kluntro kluntro. Kene mulih. Ditentek. Wah. Pernah-pernah to lakone? Ha iya. Ya kuwi lakon sebagai contoh wong mangan Bali Wisma. Ya. Direwangi mangan karo uyah kuwi nek perlu wong jaban omah aja nganti ngerti. Ya. Ngertine ya sayuk rukun. Ngertine ya ayem tentrem. Heeh. Ora kena udar-udar eleke Bali Wisma ning jaba iki ora kena. Mergo kuwi wadi. Ya. Ora kaya Bagong padulu bojone domongke mrana-mrana golek pembelaan lan sak piturute. Ora apik kaya ngono kuwi kok ndak tanggap karo ngerti nek Bali Wismane iki ora rukun, Bali Wismane iki ora apik. Digateke ramen sak penake dhewe. Ki terus piye terus iki, Tru? Lah ya ayo sowan sebo kira arep ana manten to. Loh, sapa? Ambon kok? Ora. Ora ambon kok mlebu nggon wayang. Sing arep ana manten Ndara Janaka kuwi arep ngrabeke Ndara Jenakawati. Calon mantene lanang sapa? Lho, dudu wong kono-kono. Putrane Ndara Werkudara ya kuwi Ndara Antasena. Weh. Iki jenenge nuntumke balung pisang ngraketke daging sing renggang. Ya, ora entuk wong kana-kana ning entuk sedulure dhewe ora dadi apa, Truk? Ya. Ayo, Sebo. Ya, sowan ning Kasatriyan Madukara. Sajake kok kaya tarop wis okeh banget. Heeh, pitulasan kok. Ora maksude ki tarop manten kok ya. Tarop okeh banget. Ayo sowan nek dhewe dibutuhke engko mbok menawa entuk panitia seksi konsumsi ra iso ngutut-ngutut apa-apa. Ya ayo. Bapak wis ana dhisik e ketibang-ketibange lho. Ayo ditutke bapak. Yo. Sangu gendhing apa, Truk? Manut. Manut wae. Ora usah dadak werna-werna sangu gendhing apa aku manut. Ngen angin amit mit milih